lambunge diempeni. Iki kudu ngobong tuku maneh iki. Lek gak ngobong aku sing kena iki. Mbah, nuwun aku, Mbah. Wis tak cepakno kabeh iki, Mbah. Apa iku utami ngobong dupa ndek kono iku? Kare tak getak salah aku iki dhewean. Ya lek iku utami lek wudu. Mi, apa kok ndek kono Mi? Loh, kowe ono sing aku yo. Sopo yo? Iki aku woi. Mi, Loh, kok maksudnya? Apa, Mak? Apa, Mak? apa kena ngobong dupa ndek kono Mi? Kudu dupa iku Mak, kandhane aku ngobong obat nyamuk iku mangake nyamuk. Wis Mak aku nggoto banyu iku mang lali ora tak pateni yo Mak yo. Dupa iku kowe. Oh iya, dupa. Wis tak gowene wong-wong sik ae, tak kebenae. Wi. Lah apa, Mak? Iki lho utami, lon obong-obong dupa ndek kono wi. Lho, Masa sih, Mak? yo obong-obong dupa ndek kono lah, matamu kedra mosok dupa sakmene kon gak ketok iki. Ya sepurane, Mak, aku karo. Aku no awam kok ngene-ngene iki. Ayo wi dituduhno wong-wong iki utami iki tambah gak kenai. Ayo wis. Ya ayo, Mak. Ayo. Dikono tonggo ae. Dingin iki kudu tuntas, Mak, sampai mari. Yo kudu ta wong iki nyumet dupa. Engko lak ono apa-apa ya ambek awake. Ayo wis. Hei. Lah nah, utami lho nyumet dupa ndek kampung iki apa ya? Paling ditumbali. Nah, apa teh hati-hati on tadi tumbali. Kalau oleh ngomong ngono ku bahaya. Wis Dewi iki tak kena aku temu ate misi iki. Yo Dewi. Apa sih wong iki? Ya apa ya, Mas? Ya apa ya, Mas? Sesuk apa celok? Iki kucluk iki apa kok dupa moro-moro ndek kene iki. Ya apa ben ae? Dodono wong wae acek ben. Ayo wis, ayo. Dua lo nang karamas ae. Wong kok iso iki lho. Ya Allah. Aduh, alon mi. Satu mone gak enak. Dendiana Lho isone jabang bayi lanang wedok. Kan iki gak tau keramas ae. sampean niku lelungguhe kok ketotok sih. Wis salah meneng. Gara-gara metan iki aku dan mari aku petanono lho ya. Iya, sampean kudu. Aku model rambutnya sampean Wis salah meneng. Wis sama ya Allah. Kan keramas mbek apa ya kok iso dadi kok ngene rambutmu ya Allah ya Karim. Ya ambek sampo mi, ambek apa nih? Kan sampe merek apa? Mek seminggu bisa. Mangkane. Ya Allah, rambut apa? Kayak karo sing PT-PT dhek embong-embong iku Apa? ya iku ambune. Oh, ngawur. Kapan Mbah, kula pindhaken mriki. Muga-muga sampeyan paringi pangestu. Punten sing kacang nggih Mbah. Kula sakniki mboten nyediani tumbal. Kan gak kerasa merinding ah? Hah? Kan gak kerasa merinding ah? Merinding apa? Aku ngantuk mi. Sampai tadi enak. Kok kayak ambune dopo ya? Iya, iya. Kan ambune dopo kok. Aduh, kan ambune dopo kok. Mbok cengkel Mas. Ya iku sapa? Hah? Iku sapa, Cik? Sapa iku? Astagfirullahaladzim. Aku berdosa banget nih, so. Sapa iku anu? Uang ah. Utami. Apa iku Utami ndek kono? Iya. Pak Utami ku. Apa Utami? Pak Utami kok kayak mengenal ilmu hitam sih. Menembak atas. Kok ini ya? Tapi kata sih dibuntel kain putih. Iku glangsi, iku ngawur ae. Aduh. Oh, kok lah apa ya Utami ya kira-kira? Yang ini ku. Mencurigakan. Kok ambune dupa barang? Iku nggih nguriwet katanya. Aku kate ngetak ya lek Utami lek wudu. Kok diketok ngerobo. Kenapa ini? Ojo ngicak sikilku mi. Ah, pindah rono Pak. Iya, Bu. Anjing, pulang sekali
kados kipah kali. Kula nyuwun pamit. Kudu tenang. Mi, kenapa kan kene dhewean? Kenapa ndek wit ke atas gunung kemang? Iku mang saking kate njugo kates tapi sik entah kate sih. Lah kok mbok tutupi kan putih? Kan ya cek ora dicolong wong-wong ni, makane tak bungkusi kok ngono ku. Temenan lah kok ambu-ambu dupo. Obat nyamuk paling ini. Mosok obat nyamuk aroma dupo ya. Obat nyamuk wae. Iku varian terbaru nih obat nyamuk ini. Lavender paling ini. Kon gelumi ya. Kok PA temen. Lah ini metu obat nyamuk Dik. Tegalan ngene iki. Ya percuma. Iya gak apa-apa nih. Cek ngilangi titik-titik. Ya mungkin sik katese nek dirubung nyamuk. Iya nih. Kon kulo ndek ndi ana nyamuk doyan kates ku ndek ndi? Ana aja bare aku. Kon lapo ndek kono? Kan ngene-ngene aku rung kemang ngene-ngene lapo? Ini ku nguti kates nih kadean. Tapi gerakane mencurigakan Mbak Utami iki. Kon gak aneh-aneh Ami. Orang nih tenang nih aku ora aneh nih. Kon curiga apa ora Utami? Kon aja aneh-aneh kon sampe iki ono apa-apa. Kon sing tak arani kon soalnya ngene-ngene aku mangkoro. Iya nih aku ora lapo-lapo ini. Nek kate delok kates kutok ini. Terus nih aku juga senang masak urung tak tutup no. Mencurigakan aku. Iya. Kon tuh ngono obat nyamuk arep dupo. Nah, rasanya Tidak ini kapan kita mati bentel kayak ngono. Aduh rek, rintinya aku. Iya. Ayo nomor aku ayo. Poket nang wong-wong ayo. Amin mari ki. Wis ayo nang aku sik. Wi. Iku lu koyo ono nani. Ayo diparani. Ayo, kono jendrenge saya. Neng, apa? Wis koni. Kok apa enak ta, Bang? Wis ah. Aja mbak sopil ae. Ih, aku nemu Duboy Utami mang di kono. Apa? Duboy Utami. Oh, utami kau itu. Kenapa piye nak? Apa neng? Apa ya? Godong.